Mandiri ya? Mandiri, kelompok Mas Santo. Oh iya kan. Mau ini arep melu kelompok nih mesake anake sanggup peni sapa nek kabeh kelompok. Iya jelas kok. Payah nek melu. Wis to disyukuri. Pak Yanto kae masake dadi nyepoi. Ah iya Mas. Maka dadi ujung tombak iku ya iki sniper ya diomong ngono. Jan iya Pak Yanto, Yanto Gunden, Yanto ngono kabeh. Ah siapa apa. Atau dinako. Berlakune arep nopo saiki? Lakone kepiye meneh saiki? Alhamdulillah mendino itu. Wis teko iso cukup mau gawe hariane. Dani nang ndi ora tau bali ya, Dan? Sapa bojone? Maya. Heeh. Kan wis pokoke nek ono kapan. Nang ndi to, Dan? Omong Kebumen bendino Bali. Oh, ini ora rene ya. Heeh, ora rene. Maya sing Bali rono Jemuah. Oh. Jemuah sore Maya Bali rono kok Minggu sore apa Senin esuk rene. Ya Dani nek do kepengin rene ya rene. Mungkin yo openi bapakne to kok urip dhewe. Oh, beda. Tunggale nang ndi? Ning Semarang, ning Bandung. Yo Dani sing nang omah yo sing cilik iki ketompo PNS ning Bogor. Ning rong kek ketompo. Asine Dani, tahanan kuwi. Heeh, ketompo PNS. Ya sama ini bener mangan ternyata mbak didodoli. Mendino apa to? Nek nek ra ketung seminggu pisan sok prei. Absen, oh. Aku. Oh ya, wis selawase. Nek tangi teng kerja. Ngono kok ning Jepang sumuk rasane. Besok genduran ya. Nek sawah. Kembes. Jero malam Jemuah lenggahan. Ngantene bengi to. Nek sapa sik dadi? Gopran. Oh, itu endi? Janan. Jalan pengarah. Janan. Masane rapi. Wek dhewe gak umur 23 tahun ya. Krisna nanti kae. Krisna ki nang nggon omahku ning Wingkal omong mak mbok tak metu po. Mungkin wis ra nyaman ya iso. Ya wong ini karo ora nyaman. Ah ya aku teko nek kowe ra nyaman ah metu teko metu aku nang nguri sak-sake. Ramang dipaksa. Kalau gue teko. Awas ta wong ora tak paksa. Anak iso nang Pak Tri Bagio. Anggo iki meneh nek sore nang Joko. Iki saiki kayak latihan joget. Joget? Ya Krisna gak sok ngono. Nglatih. Ora sak joget ya melu mawe semawe. Oh. Nang Semawe nggon pindho ya Pak Agus ya. Kok omah duit kuwi. Kok ing kamar. Beras mau iki jatah beras entek. Nek kuwi entek resi. Nek iso impor wek dhewe sekilo. Iki mau entek beras tok gitu beras entek. Duit panas iki. Duit negara. Aku ya mau kan nggawa lah. Selak kuwi lah tak weh wedi aku nek ilang sak benjol. Yasinan. Ya sih, Mlaku ya. Bang aku. Olah nang Iki lha kono. apa to ngene iki ditangani ngene iki. Oh iya, udah. Mbak Tri malah engko tak goreng aku engko. Rasa. Ya, pernah tahun iki ono 2017 selawe. Gede cilik ana kok.